tadi udah yang baik. Mana? Kok gue tas, babi? Pengen nunggu kono. Kondi mau. Enak. Apa kui? Enak. Apa kui? Salaman. Oh, oke. Yo ora salaman to. Oh iya, salaman to. Tak salaman. Bungkus to. Tak kei dhuwit. Ono nyapu mau tak kei dhuwit. Aku mari metu mau mbok yo. Aku tak sapu sak nek kok koyo nyaponi nek ku. Wis, mari tak saponi mau. Besok ae. Gak nyapu sore ae. Sama sih ngerokok apa ora? Oh, kudu nasional rokokane. Oh. Ora roh. Ya. Piro? Ora kok ora? Ora, ya taruh wae ngono. Nek rene iki. Yo sapak to sedina. Sapak kok sapak sapuran. Sapak sedina to. Iki ngerti ya sampean. Mes satun. Jangan mangan tak jablojen jawab kokopi. Dilewar. Dilewar ya. Omongane dilewar. Sing kae nek tenang. Kurang lebih dibaleni. Wes, glenjeng koyo iki dan. Dilewar lah dibaleni. Lah kuwi ana sapa iki? Dedone, kita ana sapa? Lah wong kono wis kok aku. Ora ae bae dukun bayi.